Give applause once more for Banjari's performance. Beri tepuk tangan yang meriah untuk penampilan grup Salawat Al-Banjari. And this is the main occasion. Let's listen to the scientific speech which will be delivered by Kiai Haji Hashim Muzadi. Inilah acara yang kita tunggu-tunggu, yakni ceramah ilmiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Hasim Muzadi. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwan. Walladzi qala fi kitabihil aziz ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil qiyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Hadratul muhtaramin, ashabal fadilah, para alim ulama, para sesepuh, para kiai, pengasuh saha pemimpin pondok pesantren yang saya muliakan, dengan keluarga dan zuriat semuanya. Bapak Bupati, Bapak Wali Kota, para undangan, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Ing dalem kita hormat akhirut dirasa. Monggo kita ndonga rong perkara. Nomor setunggal, mugi-mugi para santri diparingono ilmu ingkang manfaat. Nomor kalih mugi-mugi para pengasuh, para kiai, para asatid, asatidah dipun paringi istiqomah ing dalem mulang syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi judule niki muk loro. Ilmu manfaat dan istiqomah. Kapan ilmu niku manfaat? Kapan ilmu iku mubazir? Kapan ilmu iku berbahaya? Sak mangke tiang-tiang sing sekolah. Kadang-kadang golek ilmu, kadang-kadang golek ijazah. Nah, nek golek ijazah mestine lewat ilmu. Tapi kathah sing jujuk golek ijazah gak ada ilmu. Akhirnya ijazah tumpukan, gobloke tetep yo tumpukan mawon. Perlune kangge sertifikasi utawa nyalon pilkada. Mungkin sing tersenyum pengalaman. Teng Madura niku wonten wong nyalon pilkada ijazahe palsu. Ditakoni kalih KPU, "Lho ijazah sampean ini palsu." Jawabe ngeten. Wong yang jual itu bilang asli. Lho kok sampean bilang palsu? Jadi bab ilmu lan ijazah. Dina niki rena-rena makon. Nah, kita doakan mudah-mudahan anak-anak mendapatkan ilmu sing manfaat fid dunya wal akhirah. Tapi kapan ilmu itu manfaat? Dawuh Al-Quran, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Namun kawulane Pangeran sing gadah kedunungan khasyatullah. Khasyah niku wedi sak taate. Nek khauf niku wedi tok. Nek khasyah wedi lan taat. Kawulane Allah sing wedi lan taat duwe khasyatullah, nek kedunungan ilmu iki bakal dadi ahli ilmu. Di sini maknanya al ulama ai ahlul ilm atau firqatu ahli ilm. Mboten kok al ulama teng mriki mesti majelis ulama, mboten. Utawa Nahdlatul Ulama. Sebab teng Nahdlatul Ulama niku sing dadi makelar nggih kathah. Sak liyane sing dadi ulama. Jadi asline al ulama hum firqatun ahlil ilm. Ilmu yang manfaat hanya tumbuh kalau orang punya khasyatullah. Hanya kawulane Allah yang mempunyai khasyatullah, dia bisa menjadi ulama, dia bisa menjadi ahli ilmu, dan ilmunya berubah menjadi cahaya pikiran, cahaya hati, cahaya hidup, nurun ala nur. Itu hanya ilmu yang leme ini khasyatullah. Nah, kalau ada khasyatullah, maka ilmu akan dibarengi dengan mas'uliyatul ilm. Ilmu akan diiringi dengan pertanggungjawaban terhadap ilmu. Karena al-ilmu syai'un wa mas'uliyatul ilmi syai'un akhar. Ilmu itu sesuatu. Tetapi apakah orang bertanggung jawab terhadap ilmunya? Itu sesuatu yang lain. Kula panjenengan iki gadah ilmu, tapi durung mesti tanggung jawab. Buktine, kabeh wis padha ngerti salat iku sedina ping 5. Kene apa 5 dina pisan? Kadang seminggu. Artinya ada ilmu, tidak ada mas'uliyatul ilm. Nah, mas'uliyatul ilm niku mboten melok tumpukane kitab. Ndakike dalil, tetapi ikut hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Man izdada ilman walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Wong sing ilmune tambah dhuwur tapi dhuwure iki mau gak digandengi lemeki hidayah, maka ilmu yang sebenarnya menuju Allah, dia akan menjauhi Allah Subhanahu wa taala. Mestine wong pinter iku tambah takwa, mestine. Tapi nyatane gak ngono. Akeh wong pinter minter. Akeh wong akale limpat ngakali. Tapi ning Mojokerto golek wong sing diakali wis angel, sebab saben wong wis padha iso ngakali dhewe. Nah. Dadi nek kene kepethuk wong ape diakali, iki kepethuk wong sing padha-padha ahline di bidang ilmu pengakalan. Jadi akhirnya drop. Nah, sakniki coba bedakan ilmu yang berdasarkan hidayah dan ilmu yang tidak berdasarkan hidayah. Ilmu yang tidak berdasarkan hidayah, maka dia akan disaut oleh nafsunya, kemudian ilmu itu digunakan sesuai dengan kehendak nafsu, bukan kehendak dia. Ibu-ibu, kula badhe tanglet. Menurut panjenengan, Indonesia niki lancar napa ruwet? Lancar napa ruwet Indonesia? Menurut bapak-bapak, lancar napa ruwet? Ruwete Indonesia iku kurang wong pinter apa kurang wong bener? Men, dibaleni maneh kok kaya ragu-ragu. Nek panjenengan dawuh Indonesia ruwet, iku mergo kurang wong pinter apa mergo kurang wong bener? Wong pinter iku sak benere, wong bener sak pintere, kalau pinternya itu bareng hidayah. Hati yang terisi menjadikan orang menjadi benar, otak yang terisi menjadikan orang menjadi pinter. Terus kesimpulannya das pundi? Kesimpulannya, kalau ada khasyatullah, kemudian ini dibarengi hidayah, akan lahir ilmu manfaat. Nah, ilmu manfaat itu tandane nek ilmu iku manfaat, ilmu iku dadi amal, nek ndeke ngamalno mencari landasan ilmu. Jadi ilmu amaliyah dan amal yang ilmiah. Kadang kita niki wis duwe ilmu tapi gak amaliyah. Jamaah sergep, ijol sandal ya sergep. Lho, sandal panjenengan kok enggal? Oh nggih, niki barokah jamaah. Dia tahu bahwa itu salah, tetapi ternyata ilmunya tidak menjadi amal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Wong Nek ate duwe ilmu sithik terus diamalno, ngerti Fatihah terus dilakoni ya, ngerti istighosah terus dilakoni. Engko nek nglakoni apa-apa digoleki landasan ilmune, ilmu ke amal dan amal ke ilmu. Begitu terus. Dawuh Kanjeng Nabi, Pangeran bakal hadir ning atine wong iku mau. Ora mu allama bil qalam, tapi allamal insana ma lam ya'lam. Pangeran bakal mulang dhewe. Sing diulang bukan hanya pakai dirosah tadris, tapi nganggo cara berbagai-bagai. Pokoknya allama malam ya. Bisa jadi pengalaman, bisa dari ilham, bisa dari tazkiyatun nafs, bisa dari dia membaca keadaan. Semua ilmu, ilmu, ilmu dan ilmu. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Terus ini ada pertanyaan. Ilmu umum karo ilmu agama iku padane apa, bedane apa? Niki penting. Sebab kula riyin nalika mondok sik cilik, nek sekolah umum iku gak ana ganjarane. Nek sekolah agama lagi ana ganjarane. Ngono pikiran. Dalil iku nek ate ora cara Arab, iku gak ana barokah. Padahal para wali songo ku ndongone cara Jawa kabeh lho, supaya mantep. Ini wali songo, mbuh nek wali kota. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Nah, riyin wonten ulama asmani Imam Zainuddin Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali. Karan Imam Ghazali singkatan. Rambutnya gondrong. Kena apa? Gak kepercukuran. Ngarang kitab terus ibadah terus. Jadi nek ana santri Al-Amin rambutnya gondrong kesergepen ngarang kitab. Terus kesergepen ibadah. Niku anak buah Imam. Tapi nek gondrong iku mergo penampilan, ya anak buahe Michael Jackson. Penampilan meyakinkan tapi rokok tetep eceran. Ibu-ibu HP-ne telu tapi gak ono pulsane. Akhirnya miss call tok. Bahasa Arabe miss call dzarratin. Imam Ghazali niku dawuh, gak ono perbedaan iku ilmu umum agama gak ono. Sing ono iku iki ilmu fardu ain, iki ilmu fardu kifayah. Sing fardu ain iki semua orang harus ngerti. Yang ilmu fardu kifayah ini falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ibatun yatafaqahu fiddin wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Mbok yo ono. Lah ngene mbok yo ono iku kan berarti tidak semua. Mbok yo ono sing terus sekolah dhuwur tafakuh fiddin sehingga kalau pulang dia akan menjadi juru pengingat kepada umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi gak kabeh. Tapi kudu ono. Nah, dasare opo Imam Ghazali ngoten? Ya dasare Quran. Ning gone Quran iku ayate jangkep. Siji, ayat-ayat yang menyangkut sam'iyat. Sam'iyat niku krungon. Jadi kalau ayat sam'iyat itu ayat yang kita hanya bisa mendengar dari Allah, membuktikan tidak bisa, menyelidiki juga tidak bisa, kita hanya terima dengan keimanan karena itu firman Allah Subhanahu wa taala. Cerita bab swarga, neraka. Iku mbayangnya tok angel. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Tidak sedikit pun Kita pernah melihat seperti itu, mendengar seperti itu, atau kerentek seperti itu. Kita hanya bisa yakin. Alam kubur. Alam kubur itu ya sudah santunya kalau alam kubur itu ada. Ngandel ngono ae, titik. Diselidiki gak iso. Ana wong nyelidiki, takone mungkar nangkir. Di njero kuburan didekeki tit. Akhirnya hilang sak titik titik. Itu samanya. Yang kedua, ayat-ayat yang menyangkut ibadah. Ibadah mahdoh. Ibadah sing hubungannya langsung antarane menungso dumateng Allah Subhanahu wa taala. Iki ayat-ayat ana poso, ana zikir, ana salat, ana macam-macam. Nomor 3. Ayat sing nyangkut hukum. Lah niki sing mulai usum. Teng pundi-pundi wonten Bahtsul Masail. Niku wonten pira-pira ayat sing menyangkut hukum. Dan Quran isinya bukan hanya hukum, Pak. Sejarah, filsafat, sam'iyat, ibadah, tapi ono di kono hukum. Nah, iki sing halal, haram, makruh, oleh, gak oleh, ngoten. Nah, hukum iki iso dipikir tapi ojo diwawahi. Nek wis haram ya haram. Senajan kene durung iso nglakoni ninggalno, iku ojo ngarani iku halal. Ya tetep haram, tetep haram. Rumiyin zaman tesik Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Tesik sugeng. Niku nek mutusi hukum fikih teko ayat ahkam niki wae. Seteng gak gelem diowahi itu. Dikongkon ngowahi, debat rajanya. Akhirnya masuk penjara 2 tahun. Hanya karena membela hukumnya sendiri. Kena apa kok gak gelem berubah? Lho, iki hukum gak teko aku kok. Saking Allah Subhanahu. Niku Imam Syafi'i sing dhisik, Bu. Nek Imam Syafi'i sing sakniki mboten ngoten. Terus pundi iki niki hukume? Lah sampean njaluk sing napa? Sing abot nggih wonten, sing sedengan nggih wonten, sing enteng nggih kula padosaken dalile. Insyaallah ketemulah telung-telung dina. Teng Kediri. Niki rahasia aja kandha-kandha wong. Teng Kediri niku ana Bahtsul Masail bab rokok. Jatuh hukum makruh tahrim. Dadak sing melok Bahtsul Masail iku ana sing duwe pabrik rokok. Rokoke jenenge Minna. Sul, iki nek rokok mbok makruhno, kantor NU gak dadi. Sebab kantor NU sing bandani iki pabrik, dirunding maneh. Dirunding maneh. Berhubung dan ini dan itu, masalah, mursalah, macam-macam. Akhirnya berubah. Hukumnya rokok iku makruh tahrim kecuali minna. Kok iso no kecuali minna? Artinya apa? Niki ketoke guyon. Oh, kalau begitu hukum syarak pun yang ijtihadi tanpa ada khasyatullah, dia akan berubah menurut kepentingan masing-masing. Mulane terus ana cegatan dalil wala tashtaru bi ayatillah samanan qalila. Tak jagani bliut-bliut. Nah, sakniki NU karo Muhammadiyah bedane mung rokok tok. Biyen geger perkara kunut, iku biyen, Pak. Saiki wis gak geger mergo wis gak sembayang subuh. Nek biyen iku kowe kunut gak kunutan ngoten geger. Saniki pun gak sing kunut gak kunut padha gak sembayang. Bar wis. Saniki arek rokok tok nek Muhammadiyah haram, nek NU makruh. Sebab nek NU diharamno, Pak, akeh pesantren tutup. Tetap kiai ini minar rokiin. Tapi Muhammadiyah sing rokokan ya wonten. Pak Malik Fajari, ketua Muhammadiyah Malang. Rokokan, panggih kula teng airport. Loh, iki ana Muhammadiyah kok rokokan. Anu Pak Hasim, selagi ini aku rokok iki dadi NU. Lah terus engko nek wis leren Muhammadiyah maneh. Tapi hukum itu ada hukum yang daruri, ada hukum yang haji, ada hukum yang ijtihadi, ada hukum yang yaduru ma'al illah wujudan wa. Iki ayat-ayat itu ayat hukum. Ternyata di Quran gak ayat hukum tok, Pak. Ono ayat muamalah. Ayat sosial. Menyangkut hukum-hukum sosial. Hukum waris, hukum kawin, hukum tentang amanat, tentang ekonomi, tentang negara, macam-macam. Niku nglumpuk teng ayat-ayat jenenge ayat muamalah. Ayat sosial, ayat kemasyarakatan. Contoh, kowe nek ngatur ekonomi, dawuh Quran piye? Dawuh Quran gampang ekonomiku. Goleke sing haram, nganggone sing bener. Nek kowe nata ekonomi kudu merata sekalipun tidak sah. Niki bedane ekonomi karo hukum. Kalau hukum sama rata, sama rasa. Kalau ekonomi sama-sama merasakan. Kenapa? Sebab ekonomi iku digawe padha, ya angel, Bu. Mosok bayarane wong tukang tambal ban njaluk padha karo sing duwe pabrik ban. Iso apa gak? Ora iso. Ya mengantek kesel ya tetep kacek akeh kan sing duwe pabrik ban. Tapi kabeh rata, kabeh keduman, sithik barokah, akeh barokah karena halalan thayyiban mubarak. Lah nek ketepaan kowe mimpin negara, iku dawuh Quran, ma afa Allah ala rasulihi min ahlil qura. Walillahi wali rasulihi walidil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Wattaqullah innallaha syadidul iqab. Kowe nek atik nata ekonomi umat, iku bagian rata senajan ora padha. Kanggo perjuangan Allah, kanggo perjuangan ke Rasulillah, anak yatim, fakir miskin, gelandangan, orang yang tidak bekerja, iku keduman kabeh. Perlune apa? Kaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, supaya rezekiku aja muter-muter terus ning antarane wong sing sugih-sugih tok, dari satu kekayaan ke orang kaya yang lain, sementara orang miskin hanya melihat kekayaan segelintir orang di negeri. Kalau itu terjadi di negara itu akan terjadi kekacauan. Wattaqullah innallaha syadidul iqab. Lah niki kok mendel mau nonton apa nggih? Ibu-ibu mirengaken apa mboten? Alhamdulillah, ana rupa gak ana swara medeni. Mboten ngantuk nggih. Alhamdulillah. Ya sing dhuwur metenteng sing ngisor ngantuk gak dadi, Pak. Lah kok endi iki mau ngantuk. Nah, wattaqullah. Indonesia kita itu sekarang terjebak dulatan bainal aghnia ini. Ekonomi kita ini sekarang terjebak hanya muter-muter di antara orang kaya. Karena sistem kapitalisme tidak ada pengelolaan. Tambang banyak milik orang asing. Minyak banyak milik orang asing. Sawit banyak milik orang asing. Atau orang Indonesia yang ikut asing. Akhirnya kita menjadi orang asing di negeri sendiri. Sementara orang asing menjadi negeri sendiri di negeri kita. Nah, ini dulatan bainal aghnia. Ekonomi kartel namanya. Ngerti napa mboten? Mboten ngerti mboten napa-napa. Ancene Mojokerto kan rada ndesit ini. Ekonomi kartel. Itu larangan agama. Dan kita sedang terjerumus di sini. Orang tukang jahit kalah karo mall. Orang tukang sol sepatu kalah karo yang gagah, yang raksasa. Nah, itu yang ekonomi. Kalau yang hukum, ini ayat muamalah. Kalau yang hukum bagaimana? Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Itu Indonesia juga tidak kuat melakukannya. Kamu itu kalau mau jadi pemimpin harus amanat. Jadi wong tadi pemimpin itu cetik, iki jujur. Tabligh, amanat iku mati wong. Tabligh sosialisasi pemikiran. Fatonah itu kompetensi, kecerdasan dan kemampuan. Nah, saat niki dari mubalig niku ning Indonesia karek telu. Karek sidik, amanat, tabligh. Sebab fatonah ketangkep KPK. Niku guyonan. Tapi kalau pikir-pikir, kena apa sing ketangkep kok fatonah kok gak sidik? Jadi orang pinter yang minteri bulet-bulet iku fatonah kan pinter. Iki ketangkep dhisik lho. Nek sidik iku gak ketangkep-ketangkep sidik. Cuma ucul sidik iki. Indonesia ini kehilangan kejujuran dan kehilangan amanat representasi dari bawah ke atas dan tanggung jawab dari atas ke bawah. Kula nggih mikir, lho sidik karo amanat iki kok suwe wis lunga gak mulih-mulih. Kesasar iki sisik karo amanat. Nek fatonah tentrang itu ketangkep. Jadi sing ngono karek tabligh sosialisasi. Iku wae yang ngawur sosialisasi. Kula niki rahasia malih untuk kanca-kanca kula. Kula niki nate teng Lebanon Selatan, mepet karo daerah Israel. Di sana Hizbullah dipimpin oleh seorang panglima namanya Hasan Nasrallah. Kula kepanggih panglima Hizbullah. Di sepanjang jalan itu mesti ana gambar ibu. Wong tuwa, wong enom, wong wedok, wong lanang, bocah-bocah nemplek di wit-wit. Itu gambarnya siapa? Gambarnya orang yang mati syahid melawan Israel. Jadi misalnya syahid Muhammad siapa? Syahidah Zainab siapa? Lah, ning tanah Jawa iku ya saben wit iku ya ana gambare pilkada. Isine pilihlah saya. Saya adalah orang jujur, merakyat, dan akan mengadakan perubahan. Kata siapa? Ya kata saya sendiri. Bukan kata rakyat. Nah, ini meh podo tapi kacek. Para hadirin hadirat niki sing keplok antene durung tau nyalon. Enggak nyalon ya ngono, wae ngene mboten. Dadi Jujur, amanah, anu. Dari sapa ya dari Gantar iku mau. Para hadirin hadirat yang saya mulia. Amanat ini juga jebol di Indonesia. Saya memilih kamu, kamu saya pilih, semua transaksional. Arang sing kaya Pak Mahmud Yunus, Mas'ud Yunus nih. Terus terang muni gak duwe duit. Mulane sampean pilih ya, ojo gak dipilih. Melas. Napa? Timbangane sampean weh wong-wong. Iki alung diwehno Pak Mahmud, Mas'ud Yunus, nek ana rebetan balik rene. Nek diwehno wong liya alamate gak jelas apa meneh duwite. Hadirat ingkang kula mulia. Nah, yang menarik di dalam Islam itu, di dalam bidang hukum, wa idza hakamtum fahkumu bainan nas bil adl. Bukan bainal muslimin loh, bainan nas. Jadi kalau kamu jadi hakim, ada orang salah, Islam salah, salahkan, ada orang Kristen salah, salahkan. Kalau ada orang Islam benar-benarkan, orang Kristen benar-benarkan. Quran. Ini nonton cerita. Nalika zaman niku wektale sampean kelas dereng nggih. Kula niki kesel Bu asline. Pun 14 dina mboten kepanggih ibune arek-arek. 14. Genep sak wulan iso nayeng awak-awak. Ngaji terus gak mulih-mulih soro Bapak. Nah, pun ana salah siji wong Yahudi lapor ning Sayyidina Umar Ibn Khattab. Lapor nek tanahku ning Mesir, ning Fustat, riyen niku, sakniki jenenge Kairo. Tanah saya Amirul Mukminin di Fustat ini digosok oleh gubernur Mesir namanya Amr bin Al-As. Diambil kemudian untuk masjid. Itu tanah-tanah saya minta kembali. Nek awak-awakan ruwung Yahudi ngono mesti ditempelin sekagian cangkem ini. Tapi langsung Sayyidina Umar nulis surat teng gubernur Mesir. Kembalikan tanah orang Yahudi, bangun masjid di tempat lain yang lebih besar daripada yang sekarang ada. Tertanda Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Dikirim. Ditampa gubernur iki ndredeg gubernur. Bayangkan ini perintah dari presiden Amirul Mukminin. Maka Amr bin As bilang sama orang Yahudi, saat ini juga akan saya kembalikan tanah Anda, masjid akan saya bongkar, dan saya akan membuat masjid di tempat yang lain. Saya akan kembalikan penuh, tidak akan kurang sedikit. Silakan diteken sama gubernur. Kok gubernur Jawa Timur koyok ngono, Pak? Ya alhamdulillah. Terus begitu akan diteken, orang Yahudi usul, tidak usah dikembalikan kepada saya. Saya mengagumi keadilan ala Islam. Maka sekarang juga saya menyatakan masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini hukum Islam yang berlaku untuk semua orang. Beda dengan hukum Islam yang berlaku untuk kita sebagai umat Islam karena harus ibadah, harus ini, harus ini. Ada hukum sosial, ada hukum al-ilaqah bainan nas wa rabbi. Berbeda. Pun niku di bidang hukum. Politik ditoto teng ayat amalah. Politik gampang. Pokoke politik iku Bandane kuwe didadek-dadekno iku sing ngongkon dadekno kuwe iku kepingin apa iku lakoni. Wis ngono tok ae. Lah di sini namanya innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Itu saja kuncinya di situ. Kalau itu kamu lakukan maka politik akan menjadi perjuangan politik. Tapi kalau amanat ditinggalkan maka perjuangan politik akan berubah menjadi perdagangan politik. Itu apa itu? Nek perjuangan politik itu orang akan mulia karena politik. Orang yang mengatakan bahwa politik itu jelek itu salah besar. Ad-din wal mulku tau'amani, agama dan negara itu adalah saudara kembar, tidak boleh dipisah. Politik bukan kotor, yang kotor adalah pelaku politiknya. Riyen kula seeling omah kula niki teng Tuban. Nek atik krungu anggota parlemen Jakarta rawuh ning Tuban ning alun-alun. Wong sak Tuban ku numpak cikar, numpak dokar, numpak sepeda, mlaku, bontot, kepingin ngrungokno Kiai Wahid Hasyim, anggota parlemen dari Nahdlatul Ulama. Kenapa? Karena beliau adalah pejuang politik, bukan pedagang. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Terus ada ayat muamalah yang lain. Ayat pendidikan. Pendidikan itu butuh apa? Siji akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tapi karena di dalam tarbiyah itu ada dirasa, maka dia harus pinter selain berakhlak. Yang ketiga, karena anak-anak ini mau jadi pemimpin, pertama kali yang ada di dalam jiwanya adalah jiwa mandiri. Dan ini harus ditanamkan. Anak-anak yang keluar dari sekolah tidak punya jiwa mandiri, sudah cukup baik. Dia baiknya terbatas. Dia mesti ikut orang. Tapi kalau punya jiwa mandiri, dia berani menghidupi dirinya dan berani berjuang untuk umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, niki nyuwun pendonga panjenengan, kula teng Jakarta ndamel pondok anyar. Nggih Al-Hikam 2, sebab sing teng Malang Al-Hikam 9. Isine niku lari-lari hafid tok. Sing pun apal 30 juz bu, senes juz 30. Wis duwe napa ijazah SLTA saben tahun kula tampa 40 mboten kuat kata-kata sebab gratis sedaya niki sampai S3. On. Dadi santri kula niki sedaya apal Quran kejaba kiai iki. Kejaba ya ini kula niki koordinator tok. Saking saya melihat ada sesuatu yang putus di negeri kita. Kenapa anak yang hafal Quran tidak kunjung menjadi ulama? Kenapa juga ulama di Indonesia jarang yang hafal? Mestinya yang hafal Quran ini yang jadi ulama. Karena antara apal sama ulama ini putus, pedot di sini. Tidak ada sistem yang menyambungkannya. Oh, nek ngono nggih. Wis kelompok naik, kemudian dibuat perguruan tinggi khusus Quran. Digawe model pondok apa digawe model kampus? Nah, nek digawe model kampus niki teng Jakarta pun kathah. Kampus Al-Quran sekolah tinggi. Tapi nyatane gak apal-apal Pak Dewi. Kena apa? Lanang wedok campur. Nah niki rahasia nih kandha-kandha. Jadi nek lanang wedok campur, iku sing kerasan bocahe, Qur'ane gak kerasan. Kalau apa? Bocahe mesti nek ngono di model pondok. Nah, di model pondok. Nah, terus bocah-bocah UI niku mergo gandeng pager sing wis padha pinter tapi durung iso salat, iku sak tahun kula terima swidak. Jadi ben tahun trimo sa. Sing pinter cek cedek karo sing bener, sing bener supaya cedek karo sing pinter. Sing wis apal Quran iki wis bener tapi durung pinter-pinter. Lah, sing UI iki wis padha pinter gak patek. Dikandani ngandani, Bu, wong bocah UI. Ditausiahi debat hak asasi manusia. Jipek kula. Akhirnya kula tanglet setunggal kiai. Kiai, kula niki kesel yen mulang agama tenggene lare-lare sing wis pinter tapi durung bener. Ilmu sudah masuk, hidayah belum masuk. Dawuh kiai ini, "Lho, sampean keliru, Pak Sing. Bocah-bocah sing wis pinter iku akale wis penuh. Sudah penuh, atine kosong. Lho, kene apa sampean kawiti akale? Mestine sampean kawiti ati." Oh, tak pikir bener kiai. Terus pundi carane, Kiai? Pokok sak jam sak derenge subuh sampean jak solawatan, wiridan saanane ngantek kesel. Wis ngerti gak ngerti dijak wae. Ndak lho ngono, mbok ngerti mbok ndak ngerti, engko lak malaikate lak sakaken dhewe. Ngono. Kula turuti. Oh iya, bener. Kalau hatinya yang kosong, kenapa saya harus pidato? Mesti harus diajak takor. Alhamdulillah, ini kita 2 wulan, 3 wulan berubah, Pak. Padahal durung dipidatoni. Asale niku, Pak, kula niki lak calon kiai ini, iku karo arek-arek diceluk Om. "Om, di sini ada tempat, Om." "Om bathukmu." Wis gak karu-karu jenenge klambi barang barang wis kenek sadurunge subuh ini. Dalam 100 hari dia mulai berubah. Mulai gelem sarungan. Duh, kok aneh lah, kok sarungan. "Anu, Pak, ternyata sarung ini selain praktis juga ISIS. Yang di dalam juga demokratis. Meluncur tanpa hambatan. Sarung dipancal jadi kemul, dikerek jadi gendel." Dari mana dia sadar? Dari mana? Maka antara zikir dan pikir adalah kesatuan untuk membentuk ulul albab. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Alhamdulillah. Mulane kula nyuwun donga muga-muga pondok sing teng Jakarta niki diparingi manfaat. Diparingi manfaat. Para hadirin hadirat. Mulai ditoto ini ayat muamalah niki sing kula cerita. Ayat yang ngatur negara ada. Ada pemberitahuan di dalam Al-Quran bahwa imperialisme, penjajah, kapitalisme itu akan selalu ada di dunia ini selama dunia masih berjalan. Inna mulukan idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Ning donya iki mesti ana raja, kekuatan, pemerintahan, kekuasaan sing penggaweane iku nelukno negara-negara liya. Perlune disedot ekonominya dan orangnya, pemimpin-pemimpinnya dihinakan serta dirusak keadaan negeri. Biyen zaman Yunani entek ganti Romawi. Entek ganti apa? Jerman, Jerman hilang ganti Eropa. Eropa surut ganti Amerika. Mboten. Sakniki Amerika mulai surut. Amerika sakniki pun mboten patek sombong sebab mulai melarat. Kalah karo Cina nih. Raksasa dari Cina kira-kira akan menggantikan hegemoni Amerika dan Eropa. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Siji maneh tesih onten sakliyane ayat muamalah itu ayat kauniyah. Ayat sing nyeritakno kejadian-kejadian alam, kejadian-kejadian barang, kejadian-kejadian mekanisme perputaran alam semesta dan menceritakan rahasia setiap kejadian yang ada di dunia. Namanya ayat kauniyah. Contoh. Ibu-ibu, para bapak nek maca surat Yasin, iku sing diilingi napa? Wong mati to. Nek ada wong anu surat Yasin, ilingane mesti wong mati. Mulane HP sampean ojo dinehi ringtone surat Yasin. Begitu krek kena Yasin, wong merinding. Para hadirin, tapi sak temene surat Yasin itu selain untuk kekuburan lintas alam, karena Kanjeng Nabi dawuh iqra'u Yasin ala mautakum. Wocon surat Yasin kanggone mayit sira kabeh, tapi sampean delok, sampean waca di dalam surat Yasin itu ada ayat kauniyatnya. Wasyamsu tajri li mustaqarril. Ngono. Bahwa srengenge iku muter seser tapi ning panggonane gak pindah. Panas. Saben-saben nyebut srengenge mesti ning Quran menyebut jamak wasyamsu diyaan wal qamara nuran. Nah, kene apa nek Quran nyebut srengenge kok sinar-sinar? Nek nyebut bulan kok muk sinar tok? Ternyata barang diselidiki berbagai macam sinar memang kumpul di dalam soroti srengenge. Lah nek bulan itu hanya pantulan saja karena dia bulan pur. Syamsu tajri li mustaqarrillah. Kena apa? Ya gak kena apa-apa. Zalika takdirul azizil. Itu takdire pangeran. Lah nek bulan sithik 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 mbok bundel ilang ilang. Terakhir ku padha karo sing awal mau mlaku. Anu bentuknya. Mboten mungkin ana bulan teko dok terus bundel. Iku duduk bulan ku datang bulan iku. Pokoke iku datang langsung bundel. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta 'ada kal urjunil. Terus sing kanggo bumi apa? Lasyamsu yambaghi laha an tudrikal qamar. Bahwa srengenge iku gak bakal bentukan karo bulan. Wal lailu sabiqun. Nah, ora bakal. Awan karo bengi kisruh ora bakal. Nah, nek awan kalau bengi ku urusan bumi, Bu, bukan urusan srengenge. Berarti ngomong bab bumi. Kalau mau menafsirkan srengenge, mau menafsirkan bulan, mau menafsirkan bumi, mau menafsirkan bintang-bintang, mau menafsirkan afala tanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sudikat. Piye carane pangeran? Itu tidak dengan ilmu tafsir, Pak. Itu dengan ilmu penelitian. Dan inilah yang melahirkan ilmu umum, ayat-ayat muamalah dan ayat-ayat kauniyah, kalau kita mau menyelidiki. Dan perintah untuk menyelidiki itu ya wis ana di Quran. Farji'il basara hal tara min futur. Tsumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khashi'an wa huwa hasir. Coba telitien bumi langit saisine al alamin ini, Pangeran ngature koyok ngono iku, coba deloken cacatnya di mana. Gawe menungso, gawe kewan, gawe tumbuh-tumbuhan, bumi dengan seluruh awan, lautan itu rapi, satu dengan yang lain saling membutuhkan. Kok umpamane, Bu, srengenge iku ilang sak minggu ngono, berat. Terus wayahe bulan teko kok gak teko? Teko. Angin berhenti saja, itu sudah gawat. Para hadirin, tapi sayangnya iki tantangan Quran tidak terjawab. Summal ji'il kasara karrataini yang qalib ilaikal basaru khashi'an wa huwa hasir. Ayo telitian mana, disurvei lagi, semua tatanan Allah itu rapi. Tidak akan bisa kamu temukan cacat. Cuma awak-awak iki gak patek seneng neliti-neliti ngono iku, Bu. Sehingga ilmu-ilmu teknologi, ilmu-ilmu penemuan alam iku dipek wong kono sing pancen ikra. Ikra itu perintah membaca, tapi maf'ul bihnya tidak ada. Ikra titik, baca tapi gak ono terus. Mestine kan baca kitab, baca koran. Kalau baca tok itu berarti baca apa saja. Kulla syai. Lah kita ini gak biasa pun neliti alam. Wah, nek nong wong barat dodol madu, ngono laboratorium. Gawe alas dhewe. Diteliti iki apa, lebah iki doyanane apa ngono. Nek awak ya wis cumplung ae ndek ndek kono, kok wis wayahe diogro-ogro karo tangan. Engko diurung oleh madune terus merempul kabeh tangane. Orang barat itu selalu memperhatikan kalau ke sini. Kalau bareng ke pantai. Sim, gimana itu pohon nyiur, pohon kelapa? Kok itu akarnya cuma sedikit, kok kuat menyangga begitu tinggi? Terus batangnya ini kok lurus, kok enggak bercabang, kenapa? Nah, buahnya ini yang hebat. Di luar ada onok sepete, ning jero onok bathoke, ning jero maneh onok daginge, lho ning jero maneh onok banyune. Lho iku dipikir, Bu, karo ndek. Awak-awak gak mikir, ya mikir cuma lho regane klopo kok larang. Iki wis mergo BBM iki. Nek BBM mesti pemerintah SBY, wis ngono tok. Dadi ndok klopo iki metu mangkel, ora metu ilmu. Jadi perintah yang pertama iqra, baca alam. Jangan baca Tuhan. Fa innakum la tuqaddiruna qadra. Tafakkaru fil khaliq wa la tafakkaru fil khaliq. Kamu pikirkan makhluk Allah, jangan memikirkan zat Allah. Lah, memikirkan makhluk Allah itu kita tidak lakukan itu. Mereka meneliti lautan, meneliti ini, binatang. Panjenengan nek nonton TV niku, wong barat meneliti gajah, meneliti serangga. Akhirnya ilmu ini kena kono. Tapi wong kono iqra'e gak bismi rabbika. Padahal kudune iqra' bismi rabbika. Iki iqra' tok kono gak bismi rabbika, akhirnya tambah pinter, tapi adoh sangka Gusti Allah. Lah kene walian bismi rabbika tapi ndak iqra'-iqra'. Padahal perintah iqra' bismi rabbika. Rabbika. Nah, jadi sebetulnya ilmu pengetahuan umum itu apa? Ilmu pengetahuan umum adalah hasil penelitian alam yang dilakukan oleh manusia dan penelitian itu langsung perintah Al-Qur'anul Karim. Cuma kene gak nglakoni ngono to. Mulane sing gawe sepeda motor ya wong Cina. Lah kene kredit sepeda motor. Nah, insya Allah akeh sing nunggak. Apa maneh nek ape riyaya iki wani ae, engko perkara disita wis kena tinggo riya. Ya wis dadi mahfuzat ning pundi-pundi. Para hadirin hadirat. Jadi orang mempersoalkan ini ilmu umum apa tidak itu ketinggalan, Pak. Imam Ghazali itu 900 tahun yang lalu sudah mengatakan itu salah pembagian itu. Yang benar adalah ilmu fardu ain an fardu kifayah. Yang penting ada khasyatullah, ilmu umum akan menjadi manfaat dunia karena khasyatullah, ilmu agama akan juga akan manfaat di dunia wal. Dadi insinyur gak ngurangi campurane semen. Dadi wong ahli hukum ora menyelewengkan hukum. Sekarang yang menegakkan hukum ada sarjana hukum. Tapi yang jual beli hukum juga ada. Yang makelaran hukum juga ada. Yang menyelewengkan hukum juga ada. Dan sarjana hukum yang masuk hukuman juga banyak. Ono sarjana hukum masuk hukuman. Ono polisi kok ditangkap. Itu kan luar biasa. Padahal penggaweane, ono jaksa kok dituntut, padahal penggaweane. Lho, ono hakim kok diadili. Lho, ono polisi biasanya nembak kok ditembak. Lah, itu semuanya kenapa? Apakah ilmunya yang kurang? Tidak, tapi mas'uliyatul ilm ini yang sudah lepas daripada. Mulane tetep ditungakno lare-lare niku apa bahasa Inggris monggo, bahasa Arab monggo, bahasa Urdu monggo, bahasa Mandarin monggo, tapi ketika khasyatullah maka bahasanya akan bermanfaat. Man arafa lughata qaumin amina min makrihim. Orang yang mengetahui bahasa orang lain, dia akan aman dari tipu daya orang lain itu. Monggo mau dipelajari. Biyen gak ono santri nganggo dasi. Saiki nganggo dasi ya monggo mawon. Tukang dodol sabun ya nganggo dasi. Cuma ono presiden sing sakniki wis diganti, Ahmadinejad. Iku akrab nek kalih kula. Nalika kula dadi ketua umum PBNU, gak tau dasian. Kula takoni, sampean yo gak dasian kena apa? Saya itu semua pakaian tahu gunanya kecuali dasi. Jadi dia, opo dasi ku kayak klewer-kleweran tok. Tak pikir ya bener wong iki. Para hadirin hadirat yang saya muliakan, teng pundi-pundi Ahmadinejad mboten nate dasian. Masih di DPP ra dasian. Jadi monggo mawon. Yang istilah saya nilai agama ahli sunnah ini tetap harus dipegang, tapi membungkusnya, metodologinya, peralatannya, teknologinya ambil yang paling baru dan yang paling mutaakhir. Nah, kalau zaman saiki terus nulis di sabak ilak di sini-sini. Wong ono komputer. Ambil yang paling mutakhir karena itu alat. Alat harus diperalat. Yang memperalat siapa? Orang yang menggunakan alat itu. In khairan fa khairun wa in syarran. Komputer dinggo apik kenek. Dinggo elek yo kenek. Wong namanya alat. Tergantung siapa yang memperalat. Ini yang saya sering katakan, al-muhafazah alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Jadi menurut saya yang penting prinsip-prinsip agama itu ditekuni secara murni dan konsekuen, peralatannya, cara mengkampanyekannya, cara berdakwahnya itu pakailah cara-cara yang paling mutakhir. Ojo sampai agama iku apik, sing nawakno iku elek. Karena yang ya'lu wala yu'la alai, yang naik-naik terus dan tidak pernah tidak naik dan tidak ada orang yang mengungguli, itu Islamnya, bukan orang Islamnya. Islam sebagai ajaran dia tidak mungkin disaingi. Mana ada orang bisa menyaingi konsep alam kubur, alam akhirat, alam barzah? Tidak mungkin filsafat itu mau bicara ke sana. Tapi nek perkara wong Islami yang delok potongane, Bu. Islami pirang karat? 24 karat, 20 karat, 10 karat, upama sekarat kok. Jadi bondone la ilaha illallah terus ya lumayan timbang gak duwe bondo blas. Nah, jadi kehancuran Islam tidak datang dari ajaran Islam, tapi datang dari kebodohan orang Islam di dalam membawakan Islam itu. Masih obat watuk iku nomor siji, Bu. Tapi nek sing nawakno iku watuk terus, repot. Saudara-saudara, ini obat watuk nomor satu, klik klik klik. Jadi sing ape tuku omben dhewe. Ini agama yang rahmatan lil alamin ditawarkan dengan teror. Ditawarkan dengan permusuhan. Ya akhirnya ndak laku. Yang ndak laku itu sebetulnya bukan agamanya yang tidak baik, cara promosinya yang tidak pas. Wong-wong agama iku dipeksa gak sah Islami kok. Lah apa diweden-wedeni? Sithik-sithik Allahu Akbar. Engko ngrusak pendopo Allahu Akbar. Ana polisi ditantang Allahu Akbar, padahal polisinya ya sembahyang. Akhirnya dijawab sami Allah liman hamidah. Jare sing nonton Rabbana lakal hamdu. Itu Allahu Akbarnya bener, bener. Nawaknone ya bener. Jadi di sinilah letaknya itu di sini. Mulane riyen para aulia-aulia yang menurunkan ulama kemudian menurunkan pesantren, kalau menawarkan agama itu kira-kira yang pas dengan daerah yang kita mau.